Terima kasih dari Qosidah New Alfa Jazz. Bapak-bapak serta ibu-ibu engkang kalau mati, so engkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kangge dicara engkang salajengipun ingin menika maidhoh hasanah. Engkang badhe kasta panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdul Majid Cangkeng Telatah ngasem. Dumateng Rama Kiai semoga kalau terakan. Sallallahu Nabi Muhammad. Pulewen padiru alaina min seni yati wadda wajib syukru alaina mada'an lillahi pulewen padiru alaina min seni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Nabiyina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad khususan ila ruhi shaykhi wa murabbi ruhi simbah Kyai Haji Abdullah Salam, simbah Kyai Haji Sahal Mahfud, wa murabbi ruhi simbah Kyai Haji Ahmad Nafi Abdillah Abu Ya Ahmad Minan Abdillah, simbah Kyai Haji Gufran Dahlan, ugi para wali, para ulama, para kiai desa Bandengan, khususipun ahli kubur kula panjenengan sedaya ingkang sampun sumare, wabil khusus dateng sedaya ahli kuburipun Bapak Syakir sakeluarga agung ingkang dipun khususaken dhateng almarhumah Ibu Turipah binti Mbah Saripan, Ibu Kasina binti Mbah Simin, Bapak Surani bin Bapak Kirno Suwit. Mugi-mugi sedaya dipun ngapunten dening Allah Subhanahu Suwita maksudnya. Ala hadhihi niyyah bi sirril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله
Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa nabiyina wa kurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad sirril hayatil wujud wa sababil a'zami li kulli mawjud sahibil maqamil mahmud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil maut amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, kasepuhan sedaya ingkang sami pinarak. Wabil khusus panjenenganipun Rama Kiai Haji Nur Kholis, panjenenganipun Rama Kiai Asnawi lan ugi Simbah Kiai Hanan lan para yai, para ustaz sanes ingkang mboten kuawi kawula sebat setunggal lan setunggalipun sedaya kawula ta'zimi, sedaya kawula suwuni doa pangestu. Mugi-mugi para yai, para guru-guru kita pinaringan panjang umur. Amin. Allahumma sahibu da'wah Bapak Sakir sak keluarga agung ingkang kawula mulyakaken. Qasidah Nyu Al-Falah ingkang kawula banggaaken. Kru sound system shooting ingkang kawula mulyakaken. Boten ketinggalan para bapak, para ibu, adik-adik sedaya hadirin hadirat, jalisin jalisat, mustami'in mustami'at, qaimin qaimat, lan ketinggal kata doa ngop kabeh para ngantuin iku lho tak delok ya ngop kabeh tak hitung aku nak panggung lagi 10 menit wis ping 7. Ibu ngantuk mboten, atis mboten, sami mawon kula sampe ngeten kok. Mugi-mugi panjenengan tak dongakno do sehat kabeh. Allahumma ya rabbal alhamdulillah summalhamdulillah. Syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu atas sedaya limpahan nikmat, rahmat, hidayah lan inayahipun Allah dhateng kita sedaya. Sehingga sampai saat menika kula panjenengan taksih sami ginanjar wilujeng pinaringan panjang umur, pinaringan tetepipun iman lan Islam, khususipun pinaringan sehat lan waras. Alhamdulillah. Selawat ugi salam kaunjuk wonten pangkuanipun junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab mugi kula panjenengan sedaya kaparingan kekuatan lahir batin nggih Bu. Sahingga kula jenengan saged ngelampahi sunnah lan syariate Kanjeng Nabi lan mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun daku umat Kanjeng Nabi lan angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma ya rabbal khusus malih dateng sederek kula Bapak Sumadi selaku petinggi bandengan ingkang istiqomah, ingkang ketinggal taksih gagah, taksih sehat, saking seger alhamdulillah. Petinggi ini jenengan kiyapi era karuan, angger pengajian mesti teko, sambutane yo singkat. Lek pintere nek arep maksin wargane kok laren diklencerno dhisik ya Bu. Ngoten niku duwite dhewe ta duwite. Dimane-mane dipentiki si apike kaya ngono ya Bu. Nggih, aja dikubur nek durung mati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luweh-luweh kula niki nggih kena-kena diarani wis apal karo wong Bantengan. Ngaji kok yimaji terus, mboten bosen jenengan Bu.
Sebab napa? Sebab gantenge apa sebab napane? Titenane wong ahli swarga niku ora bosen nyawang kiai, ora bosen nekani ngaji. Alhamdulillah. Meneh-meneh Pak Sakir niki termasuk anak sing soleh, ngekoli tiang sepae sing nembe. Apa iki? Oh, bojone. Oh, Pak Sakir judo. Piye ta iki? Oh, ngono. Ora Pak, lha butuh ripah iku apane Sakir? Oh bojone lah tak jarak ben sampean iki dorak ngantuk ngono. Pintere sik kaya ngono Pak Sakir, kowe lemu cinta karo bojomu, lagi setahun sowan ngarsane Allah, wis nekakno pengajian sik gedene semene, ngundang kiai wae sik Masya Allah, kelas YouTube alhamdulillah. Lah iki mau ora ya rada kacau sithik wong MC-ne iki ujug-ujug pamit. Lah alhamdulillah kono bandengan non MC kok apike kaya ngono. Lek ijih ayu sisan. Nek karo vokale ya ora wani kalah. Alhamdulillah. Shalala Muhammad. Lho wong mati nek diapiki kaya ngeten iki ana ajine. Nggih. Mati niku nek wis mati ora ana ajine babar. Tapi nek didongak-dongakno kaya ngeten iki ajine luar biasa. Napa maneh iki zaman wis kaya ngene ruwete masyaallah, Bu. Kula wingenane dina Rebo karo dina Kamis kula miris ndek wingenane nika. Wong mati kok sampai kaya ngono ora ana ajine, lek malah beritane tekan sak Indonesia. Dina Rebo sore aku ngaji nang Bendan Pete, Bu. Sore 4:30 aku salat nang Masjid Muria Laba. Bareng 5:30 aku tekan nggon Rajek Wesi dibel panitia, Pak Yai sampun dugi ngri ya. Durung ijin ora Rajek Wesi. Lah Pak Yai niki tesih utuh napa mboten? Lho maksudmu utuh piye? Niki wau jenengan mungkur keng Muria Laba niki wau wonten pembu. Ana wong disembelih Masya Allah. Mireng mboten? Bengine kula ten ngetuk kalih lokasi niku namung 350 meter, Bu. Polres Polsek Klumpuk rumah saku ya pengajianku dibatalno Pak Inggi. Alhamdulillah hijih rezeki ora dibatalno. Alhamdulillah. Isu ana nok Muria Laba sanding wong sing bocah sing dipateni kuwi. Bok kula niku miris ora karuan. Ngono iku lho mayite ora ana ajine sik kaya ngono. Beda nek meninggale butuh ripah diajeni kaya ngene. Muga-muga butuh ripah Ibu Kasina, Pak Surani. Niki dina bunga-bunga kalih sedaya ahli kubur sing sampun katulis niki sebab solehae solihae napa sinten niki Pak Sakir sak anak putune le cinta karo ibune karo garwane didongak-dongakno muga-muga sedaya ahli kuburipun Pak Sakir niki dina bingah-bingah ten alam kubur. Amin Allahumma amin ya rabbal. Aku bersyukur pada Allah atas nikmat darinya, nikmatnya imanku rasakan untuk sujud sembahyang, diberi nikmat sehat, ibadah tambah kuat, suamiku rajin salat, anak-anak pun taat, hidupku bahagia di dalam keluarga, tak pernah mengeluh ataupun keluh kesah. Bersyukur New Alfala Sallallahu Alaihi Muhammad.
Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, semoga Engkau limpahkan rahmat-Mu kepada keluarga besar Bapak Syakir. Amin. Kabel kiai diubet-ubet nang nah iya. Yes, alhamdulillah ngadeg ya, Bu. Soalnya nek linggih engko sesuai ngantuk aku. Niki napa hawane adem erak karuan wong anyen zaman cara Pak Petinggi niki pancaroba. Mulane jenengan awal ngaji tak kei ijazah. Ben supaya do sehat, do kuat, ora do lara-lara. Keluargane sakinah mawaddah warahmah, anak-anake do saleh salihah, terutama bojomu do ora aneh-aneh. Purun mboten, Bu? Tak takon aku saiki. Wong bandengan kene iku makanan pokoke niku sego ta telo. Sego ta telo, Nduk? Sego. Sadurunge dadi sego niku rupa napa? Beras. Awakmu iku, Bu, nek mesusi beras ngono iku mbek tangan ta mbek cendok? Sapa muni mbek sikil mau? Tangan ta cendok? Tangan ngono iku nek nggih mesusi tanganmu sing tengen apa sing kiwa? Sing tengen. Terus aku takok maneh, tanganmu tengen ngono iku nek mesusi beras mubengi mengiwa ta menengen? Jajal dipraktekno jajal e. Menengen ngene. Ya, ya. Alhamdulillah Pak Syakir, wonge ndi Syakir iki? Lu malah ndelik kowe iku piye sih? Kowe iku niat ngundang aku ta ora? Aku mulai kene ra mengarep. Aneh ndegae kok ndelik lek ketemu lek eleke ngono sikir. Lu malah ndelik ra ndelik nyalami aku. Jan prana cakae kok. Mbok kethu sing apik kaya iki. Kaya kirun. Wis niki ngono jejer ngono. Nah wis ngono ketok. Iya, jewani rambine ta ra kowe. Nek tanganmu tengen kok mubengmu menengen, oh berarti kowe kudu syukur karo Syakir. Syukur karo Syakir ngundang aku tekan kene. Ternyata wong bandengan selama iki le mesusi beras iku keliru kabeh. Lah kok keliru yai? Iya, sing bener niku mesusi beras tangan tengen ning mubengi mengiwa. Paham ora iki? Lah kok mengiwa yai? Takut takok, sapa sing tahu haji? Ngacung. Durung kabeh. Sanding soteng iki ngaji burung. Takok iku sing haji-haji sing do umroh niku nalika tawaf niku mubengi Ka'bah menengen apa mengiwa?
kok menengen dalmu ngono cawe. Keprok polisi kowe iku. Mu bengi Ka'bah niku kudune mengiwa pundak kiwa kencer Ka'bah. Pundakmu kok ora kencer Ka'bah, tawafmu ora sah. Menurut Imam Syafi'i nek tawaf niku kudune kencer Ka'bah sing kiwa niki. Supaya apa kok mau bengi-mengi wa ben supaya berkah berhasil adi pangan anakmu bojomu sehat dong besok iso tawaf nok Mekah Allahumma. Terus nalika kowe mesusi beras iku lambemu nek cara kene apa lambe cocot meh apa mau lambemu iku aja mecucu aja merengut apa meneh misah misuh ning digawe wiridan ya latif ya latif ya latif ya latif. Terus nek wis bar ngono banyu pesusan dibuak maca selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Wong ngene cerewet-cerewet iki. Lha kowe kepengin sehat ta ora yu? Tak kepengin diopnam kono. Terus banyune aja dibuak percuma wadahi baskom. Terus digenyirami kembang-kembangan wit-witan ning ngarep omah, luwehane sithik gebyur-gebyurna latar sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Omahmu dadi omah sing adem, keluargamu tentrem, sakinah mawadah. Beras berkahe selawat karo ya Latif dadi sego didahar garwamu, anakmu, pembantumu, santrimu sak omah dadi do kuat. Atine do latif, pikirane latif, anakmu sregep ngaji, anakmu cerdas do sekolah, bojomu setia, ora bakal selingkuh. Mulane ana wong bandengan do selingkah, selingkuh iku ora perkarane nalare do ora genah. Bojomu mangan sego sing barokah iki mang. Pikirane latif, atine latif. Dadi ora bakal ngeti wong wedok liya, ora bakal kepengin bojone wong liya, kamu satu-satunya istri yang dicinta, istri yang disayang, jadi bidadari cintane bojomu selamanya Allahumma. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu. Aku tulang sura apa lagu gini hingga di surganya Allah ku ingin bersamamu dan menjadi mugo-mugo turipah dadi bidadari cintane Sakir Allahumma bidadari cinta New Al-Falah sallallahu alaihi Muhammad. Pertama langsung pemanasan. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Jangan
Turipah saat ini bahagia di surganya Allah. Amin, Allahumma amin. Niki jenem tapi sepuh mbah. Niki masukan kangge Pak Sakir besok nenek hall ngono iku mbok fotone Turipah dipasang. Jejer kono ngono lho. Medeni piye saiki panen. Pin kanggo ngeling-eling, oh kuwi bojoku ngono. Aja malah gambar kuntok. Karo anakku wis ganteng ra usah dipasang. Dalala Muhammad. Wong paling apik iku Pak Sakir ngene iki. Dadi le bebojoan niku sehidup semati. Turipah meninggal, banget cintane. Sayangku, holmu tak gawe pengajian akbar, alhamdulillah. Sotinge werak sembrono. Iki temenan soting temenan. Biasane kan soting HP. Niki muga-muga Sakir sak keluarga, sak mantune, sak anake muga-muga do tambah barokah Allahumma. Ya Robbal. Ning ngeti zaman wis kaya ngene iki wis sembrono wis bahaya iki dina. Ngeri Pak Petinggi. Zaman akhir ora virus entok sing megilani wong. Akhlake wong saiki do medeni wong. Musibah nek ndi wae, nggih ta mboten? Winginane Semarang rob jebol. Tanggule. Aku ring Jepara dingi yo, rope munggah ring kota. Iki mau aku krungu pasar kelet kobong rak karu-karuan. Mireng mboten? Ayo mulane kowe iku HP-mu sing ngene iki tanduk. Pinteti berita saiki ngono. Pengenane nang gonanku ana wong rame-rame le ra salah ra apa dikeprok ndase. Wis ta Pak, iki dina ati-ati mulane iki mau dilakokno le mesusi beras sing kaya iku mau ben anak-anakmu bojomu do duwe ati sing latih pikiran latih ora do ngomak. Ora do gampang tak didai akhlake Kanjeng Nabi karo duriyae Kanjeng Nabi bin sampean iki dadi wong sing apik. Kanjeng Nabi niku duwe putu sing jenenge Habib Ali Zainal Abidin. Niku dak tau duwe serik blas.
tahu difitnah wong, dituduh wong nyolong ning masjid. Ana wong salat ning masjid karepe arep bayar utang, wong dikne duwe utang. Kaya wong bandengan rak ya do mamula duwe utang. Ning gelem nyaur apa ora? Ana wong duwe utang 500 juta cara kene, ngoreng masjid, mampir ngono salat dhisik. Bareng mlebu masjid iku tase sing ijar rumangsane nggawa duit iku mau didokok nggon sandinge terus dikne ring kulah ngowudu. Bareng balik ke wundu mlebu masjid buka tasih ora ana duwite. Seketika jejere Habib Ali Zainal Abidin dituduh. Pak, napa Mas? Gayamu khusyuk wiridan. Duitku go mene. Duit napa Mas? Ora usah kakean ngomong, ora ana liyane kowe. Duitku 500 juta nang nggon tas ilang. Astagfirullahaladzim. Piro Mas? 500 juta, cepet gomene balik no. Alhamdulillah. Wis ra usah kakean cep, kesuwen ayo digalene tak ge nyaur utang aku ndek utang karo wong. Pon ngenten, yuk ring omahku dituntun ring omah. Bareng dituntun ring omah diijoli duit 500 juta kali Habib Ali Zainal Abidin. Monggo. Lah ngono, gayamu kaya khusyuk-khusyuk aja ban putih. Ali wiridan tapi kok nyolong duit. Duit dijaluk 500 juta, terus digawer ngene wong sing diutangi mau terus disauri utang. Bareng disauri utang mulih. Bareng tekan ngomah ketemu bojone, "Mas, kaiku piye ta, Mas?" "Apa, Dik?" "Jaremu mau kowe arep nyaur utang kok duwite jeneng nok lemari rambuk gawa." Iya coba. Kira-kira wong bandengan kira-kira kok duwe lelakon ngonten niku kaget ta ora? Biasa. Pak, kowe mau jarene arep nyaur utang lho duitmu 500 juta kok ijono lemariku piye ta lho? Piye Bu? Duitmu keri, astagfirullahaladzim. Lah iki mau aku berarti nuduh karo wong mau sing salat nang masjid mang. Lah kok iku wong tah malaikat, tak tuduh, tak nyek, tak hina, tak fitnah kok ora mbales babar. Kira-kira wong bandengan di akhlak kaya ngono kabeh bakal ana wong gelutan. Langsung diparani ring masjid ora ana wonge, ketemu karo prabote, niki wau sing salat mriki sinten? Lho, kowe gak ngerti, Pak. Mboten ngertos. Niki wau putune Kanjeng Nabi Habib Ali Zainal Abidin, daleme nika pojokan. Diparani. Bareng diparani mlebu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapuntene, Beb. Ngapuntene. Wis ra usah njaluk ngapura, aku wis reti karepmu. Wis ketak ngapura awit nek nggon masjid mau kowe misoi aku nuduh aku wis ikhlas. Astagfirullahaladzim. Sholawat ala Muhammad. Kira-kira kok donya kok onane kados ngoten niku akhlake ora bakal ana wong gelutan, ana wong tukaran, apa meneh ana pembu. Anane ana rob do munggah, anane gunung do mbledhos, anane ana pasar do kobong, anane ana wong do emosi sebab do sombong rumangsa paling bencana tumeka nek bandengan kaya ngono akhlake. Muga-muga bandengan ora ana sing kaya ngono. Allahumma. Ngeri kaya ngoten iki. Kira-kira wong bandengan iki kok kaya ngoten niku akhlake ora ana bencana. Tapi nek wong bandengan, wong sapa namine? Bandengan ngendi niki kok niki dukun apa? Nyamplung. Kok do galak-galak. Dorak kenana nek difitnah sithik langsung nging. Mulane bencana-bencana do tumiba iki dina wis rak terkontrol. Iki dina bakale negara nek do aturane ngene iki durung ana perpolitikan luar biasa. Apakah ini akibat kesombongan manusia karena sudah merasa
menundukkan semesta. Wis ra duwe ati, ora duwe perasaan. Walaqad darana li jahannama lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhal. Shalli ala Muhammad. Neraka jahanam bakal dikebeki wong sing duwe ati ning ra ndek pra, duwe mripat ning ra ngerti iku dulur Islam kok kenapa dipejai. Ora ngerti duwe kuping ning ra krungu pitutur-pitutur agama. Iki bakal ana bencana nok negara kita. Muga-muga bandengan aman. Allahumma ya Rabbal bencana Roma Irama. Lagu anyar ya. Angel ya. Tanpa rencana ya. Yuk. Masya Allah. Ya Allah, selamatkan desa kami dari bencana-bencana. Amin. Masih penuh air mata untuk menangis dunia selalu dilanda bencana macam-macam malapetaka pamungkin dan kebunuhan dan juga ganas siapa
miris aku mirengno. Ndelok berita-berita ten TV, berita-berita ten daerah kados ngoten niku. Kudu hawane kudu ora ana nggon donya wae daripada awor wong-wong sing durak ndek perasaan ngoten niku. Nggih ta mboten? Megilani wong. Nek meninggale kepenak, uripe kepenak, keluargane ayem, tentrem, senajan ra patek ndek dhuwit ya ora masalah. Wingenane aku krungu kabar menenok Mbang Sri iki mau, tandek esuk ngono lho. Dek wingi ana kabar meneh. Padahal ya ora kiai to, Bu. Ora apal Quran, tukang servis TV. Tukang servis napa? Matine niku pas sujud nang masjid salat napa? Duha. Kowe krungu yo. Mau idoh kangge kula jenengan. Jadi wong mati niku kabeh kerek kulinane para rawuh. Senajan tukang servis TV, radio, tukang matun, tukang natah, tukang luru iwak mancing, tapi ini penggaweane seneng salat duha, seneng salat tahajud, seneng jamaah nang masjid, matine yo pas salat. Krungu ta ora berita wingi? Ngono iku diangen-angen aja angger didelok. Oh ternyata wong mati kerek kulinane ya mutun nasu ala ma'asyu wa yub'asuna ala ma matu. Wong mati kerek kulinane nalika urip, urip nalikane seneng salat ya matine pas salat. Nalikane uripe kok seneng maca Quran matine pas maca. Nalikane urip seneng wiridan. Allah Allah numpak motor sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad numpak perahu subhanallah subhanallah nyapu latar alhamdulillah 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 goreng iwak subhanallah subhanallah natah Allahu akbar Allahu akbar. Jabuti wane bojomu Allahu Akbar. Matimu nalika arep kapundhut ya iso nyebut asmane Gusti. Nyebut Pak Allah, Pak Allah, Allah. Kulinane nyebut Allah. Sallallahu Muhammad. Repote nek wong bandengan iku kulinane anger ngopang-ngopi udah tudut ngopang-ngopi udah tudut karo ngracik togel. Ngutak-ngutak nomer ae sing metu engko pira. Ngono iku arep mati ditalken anakmu Allah Pak Allah. Ya angel nyebute ya 89. Pak Allah Pak 40. Astaghfirullah Rabb. Astaghfirullah Rabbi. Wong berah jebule kan. Ilman wawa amalan ya Rasulullah ya Rabbi ajani wat isfa'lana ya Rasulullah radhal alamin ya ya sholli ala Muhammad. Sukses pengajiane Pak Sakir jebule kono ana wong pirang-pirang tiwas rata buri barang eno tak tiri aneh weh ya Gusti lho kiki ora kepengen delok kiai ganteng nang nduk
luar biasa. Anjir wong bandengan seneng ngaji kabeh nduk temenan. Mulane wis aku ning ngaji nang bandenganku seneng aku. Wonge ramah-ramah, lomo-lomo nduk. Telone enak. Oh, iki senengane telon. Niki sing niki rondo, Pak. Nembe. Lagi tolong sasi ya, Nduk. Pak Sakir cocok. Wani kir. Rondo aku beres pokoknya. Iki rondo korban garmen iki. Dalam Mbah. Oh niki SMP Mbah niki. Tesih alit tesih SMP niki. Aku ngerti Mbah iki, ora ngerti aku. Ngerti-ngerti kuwi iki wae. Sampean ora usah gugup ngene iki ketok ayu-ayu ana panggung Mbah. Ning omah aku tau dolan sikile kaya dangkel gedang ngono mawon. Saestu iki ra wani mbuka manjenengan. Kene si ya ae kandele sak karuan bedhae. Lho nek matine kaya jengine Pak Markuat ketoke ya ndak jengine ya. Sing wong mati nggon masjid Bang Sri iku jengine Markuat ketoke. Nek mati kaya ngono iku khusnul khotimah, kepenak. Tapi nek matine ra nggo ngamal, masyaallah, ngamale akeh eleke timbang apike. Nangis ila yaumil kiamah wong mati iki. Wong mati kok kurang amal nangis ila yaumil qiyamah hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzahun ila yaumi yub'atsun. Mati kurang amal, sholat ra gelem, ana andan ra diparani masjide, ana orkes silaturahim ra gelem, tanggane ana ngaji ya mah teko. Poso Ramadan ya rasa abot. Badhe ya mah unjung mlete ana tarak bandengan. Ana apa ora bodho-bodho mau njaluk maaf karo tanggane ana apa ora? Akeh. Rungokno kupingmu nek ra durak gelem niku nek sampean ra gelem njaluk maaf salaman karo tangga-tangga niku aja rumangsa paling hebat sampean niku. Wong gelem salaman niku ngrontokno dosa mamin muslimaini yaltaqiyani payata sofahani illa ghufira lahumma qabla ay yaftariqa. Nek ana wong gelem salaman, wong muslim loro salaman ngapurane ya yu. Langsung dosane rontok saat durunge mbok lepas genggaman salamanmu. Alhamdulillah. Barbodo ora gelem njaluk ngapura malah luru dosa. Nek kene kono ya mbok nek wong wedok kene menawa rada apik-apik. Nek kono-kono niku wong wedok iku wis masyaallah. Kaya ngaji ngene iki rak ya ganjaran. Budal ngaji ku iso luru dosa langsung. Nek wong bandengan ya mbok ketoke sido meneng-meneng do khusyuk-khusyuk ketoke tapi. Wong wedok iku bersalaman bar ngaji ganjaran mlebu dal ngaji iso luru dosa. Ujug-ujug mlaku ku iso nyeblek tanggane. Yu apa? Takadani. Apa ta apa? Sepenting penting takadani. Apa? Gelange Sumiati anyar. Tapi utangku durung disauri lek. Urusane apa utang karo gelang? Ra ya gelang-gelange dhewe kok mbok urus ngopo? Wong jengine luru do. Ngono kuwi ana sing tak gandeni, apa ta apa. Kira arti iki gayane entok.
iku tarak emas asli. Kowe tek reti ku, aku ora tau reti, aku pas sering muria ndek itu gelang iku. Ngono iku jengine ngibah, jengine ngeras. Dosa ta ganjaran? Ganjaran ta dosa? Dosa ta ganjaran? Mbok sampean niku nek duding ku ya didelok-delok dudang-duding tanggamu niku sing ring tanggamu siji sing ring awakmu pira yo? 6 dalmu. Driji 5 kok 6. Duding ngoten niku sing merana siji sing mrene pira? Lah mbok di koreksi awake iki ra usah muni ngono arep gelang mitasi ra lah. Arep gelang mas-masan ra lah urusane dhewe ra usah ser. Kowe iki tiru ya teko kena. Oleh ngono iku. Kowe senengamu kok mbuka aibe kancamu tanggamu ngono iku aibmu apa ra duwe? Heh. Gadah aib mboten? Duwe kaca apa ora? Nek nang omah den duwe ngilo kaca ta ora? Duwe cermin apa ora? Duwe. Abok ngoco cerminmu, tah pet cerminmu pecah ta ye. Pecah 1000. Bisa pecah 1000, Dek. Njaluk pecah 1000. Heh? Saget temenan? Pecah 1000 nyawer kowe nang. Heh? Eh ngono. Oh biduan. Maju. Di maju jajal ngadeg di wanita ora wis ayo pecah 1000 nuruti wong bandengan sallallahu Muhammad. Sak jalukane dituruti pokoke Pak Sakir wis pokoke istimewa ngaji iki. Yo. Loading. Lagu anyar dan nyenangel. Monggo mbaknya. Monggo. Wani. Dari enten vokal. Murawani. Minder. Wah maju yo. Oke. Menom. Istimewa. Munggah munggah. Thank you.
Mbak, boten didum, Mbak. Biasanya sawen itu dibatum. Iya, ini malah rati sawer. Lagi iki aku pengajian bingung. Aneh temenan sakir-kir sakir. Kowe iso duwe tangga kok pinter nyanyi mbok kon ngundang mrene ya kir-kir. Vokalku kalah set to iki. Aduh. Cai iki mau jenenge sapa? Jaiton. Rondo ta ora? Aku iki mau mikir iki ngeki makalah apa ya lagu pecah seribu ya aku meneh. Hanya ebelen tanpa musik ya. Tak ngasih hanya dia iki lho. Ngampe aja kalah karo Jaiton. Tak pecat kowe nang karo. Sayo hanya dia mono. Hanya dia yang ada di antara jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai. Ora wani kalah ton. Iki mau aku mikir hanya dia. Iki mau aku jejer guru kula Yai Nurholis. Cekelanane tesbih ket mau. Iki pamane dia ning ndomire ning Gusti Allah niku masyaallah. Hanya dia Allah, Allah yang ada di antara jantung tempat bermanja, tempatnya rindu kali Gusti. Ikulah sing iso ndadekno dame alhamdulillah. Iya yo iso maknani ngene iku. Terakhir mau apa Dok? Sing lagu sing rojok ngrep-ngrepmu lho. Duhai apa? Mikir sekali. Duhai apa mau? Duhai angin kabarkanlah melati menanti. Oh, melati. Melati niku tandane wong mati nggih. Di kembang melati niku rak kembange wong. Piye-piye nduk, senajan kowe iki seneng-seneng wong ngajen ngaji ben ra ngantuk ya ana hiburane ngene iki. Betul napa-napa nggih? Ning aja lali mati. Kabeh bakal mati. Nek eling kabeh bakal mati ora bakal wani sembrono di luar batas kaya iki mau. Ya wajar hiburan, ning aja sik melampaui batas. Nek sing ra apik ku sing melampaui napa? Jadi lagu ini kadang-kadang apik maknane. Ning ketoke elek. Mulane aja serik-serik kene ana kiai kok ngaji nganggo lagu-lagu. Wong Kanjeng Sunan Kalijaga wae nek dakwah nganggo ler ilir. Sloko-sloko. Cublek-cublek. Gundul-gundul. Musike dilebokno masjid terus wong do teko. Terus dadi Islamno Kanjeng Sunan Kali. Jadi nek kowe nyirik-nyirikno bid'ah-bid'ahno kiai nganggo musik, kowe padha karo bid'ah-bid'ahno Kanjeng Sunan Kali. Wani kowe misoi Kanjeng Sunan Kali Jaga nok nggon makam dilangun Demak kono. Jenengan sirik, Mbah, jenengan sesat dakwah nganggo lagu-lagu. Wani muni ngono. Nerak mulih ndodok sikilmu ketekok. Lho kadang-kadang lagu ini ketok elek ning maknane apik kados iki mau. Hanya dia. Iso dadi langsung caking mau. Ayo, hanyen luar biasa. Engko nek ana neh majune ya, Nduk. Tapi anakmu mban ra apa-apa. Ben mlebu YouTube iki engko. Iki pengajian terviral iki lho, Kir Sakir. Pak Sakir iki pengajian viral iki mau, yakin. Boleh bono YouTube nerang sing ngelek pirang-pirang. Oh pengajian kok ono pecah seribu lagi. Agak tuh mon bantengan.
ana lagune ketoke welek tapi maknane apik. Iki lho. Tutupen botolmu. Tutupen oplosanmu. Apik ta elek? Kok elek piye ta tutupen botolmu kok? Tutupen botolmu. Tutupen elek ta apik? Apik wong kon nutup oplosane kok. Aja do mendem kok. Pemuda kene do mendem ora? Alhamdulillah. Aku yakin umpama pemuda kono-kono do mendem kaya dingane nek karang gondang ngono kae sing mati langsung songo aku ngejekno sing kono-kono do mendem aku yakin pemuda bandengan ra ana sing ngombe botol. Tutupen oplosanmu, emanen nyawamu, ojo mbok terus-terus ke mergane ora ana. Apik ta elek, Bu? Cuma kadang-kadang penyanyine sing ndelodok, patokan cekak, nyanyi ngadeg ngene, tutupen botolmu. Dhuwur ditutupi ngisor tawa-tawa nang ngene. Aco. Tapi saiki mau aku rada anu rada geding sithik aku. Rada geding. Wong hanya dia lek ngerti aku, Dok. Lah aku ora iman-iman rada ngerti. Ketak lirik sithik malah tambah ngene-ngene. Lho masamu kiai ora kudu wayah bareng lho. Salala Muhammad. Salala Muhammad. Wong urip ngene iki enake. Ora usah cegah sepaneng, ora usah ngoyang. Sak titahe kula ya bakal mati, jenengan ya bakal mati. Wis dikeki conto butu ripah gitu betul. Mulane ayo iku mang duhai angin kabarkanlah melati menanti mati ngenteni awakmu ayo do cedhak karo kiai ayo do cedhak karo masjid ayo do cedhak karo ulama aja malah menjauh. Alhamdulillah mati gletak sampean kakean dosa ngaji ra gelem masjid ra tau disoba. Karo tangga ra rukun. Karo wong tuwa nantang. Karo mertua ora rukun. Mati gletak disiksa malaikat sampean. Nauzubillah min. Kaya iku mang. Wong mati kurang amal nangis ila yaumil qiyamah. Gembar-gembar Gusti, jenengan balik ke kula ten alam donya Gusti. Qala rabbirji'uni. Kula balike Gusti, kula pengen urip maneh sekedap. Kowe arep lapo kok njaluk urip? Kula badhe ngamal saleh, kula badhe kaya Yai Asnawi, kaya badhe kaya Nur Kholis, tiyang kok ring ndi wae kok wiridan Allah, Allah. Wong kok apike ngono khusyuke Yai Asnawi kok ndingkluk ora tau ngomak ngamuk. Ora tau tumun aku kiyaine. Ngomong banter pemene kok ngamuk, nesu dak tau krungu. Tapi ini penggaweamu cerewet ngomong elek kancane. Ngomong elek tang. Tapi elek dhewe ra tau dikoreksi. Iku jengene ibarate padha karo semut. Semut di ujung apa, Dok? Di seberang. Semut di seberang lautan. Tampak kelihatan. Gajah di pelupuk mati. Gajah di pelupuk mata tidak. Lagu apa itu? Gibah. Isa gibah. Isa yo terus gibah. Ngopo ta? Masalah dalu kok. Aja do gibah nggih. Iki lagu iki rungono. Semut di seberang lautan tampak kelihatan, gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Eleke wong cilik oke tok,
elekmu sing gedhi-gedhi ora. Dadine som gibah nyu alfalah sallallahu Muhammad. Wis refleks kabeh iki, mbuh. Loading. Dari dosa ghibah. Kau suka membukakan aib sesama. Kesatan kemari kau cerita keburukannya. Sebut yang di seberang lautan. Jelas kelihatan, tapi kan jadi pelupu mata. Tiada kelihatan, oh keterlaluan. Janganlah kau subuh mencari kelemahan orang. Periksa dirimu, masih adakah kekurangan? Seberang lautan, jelas kelihatan. Tapi kan jadi pelupuk mata, tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Salu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, ampuni kami dari dosa-dosa kita. Pengajian tegang kula. Lagune mendadak kabeh. Ya demi wong Bandengan. Kira-kira ra demi Bandengan aku. Santai aku ngajiku. Aku kan ewo nek darani ra pati apik. Bahanan malah kapok kacau.
Mulane iki dina iku tiyang niku kudune hati-hati. Hati-hati niku piye maksude? Ya hati-hati, aja ngantek telonyar. Wong ki yen duwe dosa, kowe yen duwe salah, kudune koreksi diri. Anane wong dorak rukun ngono kuwi soal e do nuruti nafsu, do nuruti ego gitu mboten. Tapi ngomong-ngomong iki wis jam 11 punjul. Aku munggah jam pira mau, Nduk? Jam pira? Setengah 10 aku munggah. Berarti wis sak jam setengah iki Pak iki dibatasi polos Pak iki. Ora kowe. Aku takok petigi kok las. Pak Bapak, lho aku eling zaman ngaji teng ngene sinten kae, Mbah? Kae. Nah, Pak Bakir kae di stop ngono kok. Iki stop talos Pak petinggi. Aja ngomong aku petinggi takoke. Wis ta. Jam 11 punjul iki. Ya wis tak imbahi si jingkas ngono ae. Soale cara wong mangan kan kangen. Rong tahun ra ono ngaji kok. Kan nembe ini iki bar corona kae to. Cara wong ya kangen ngaruhi cara mangan iki. Terakhir, gelem rak gelem terakhir. Kula jenengan dikeki mauidhoh Allah lewat Pak Sakir. Ternyata wong mati niku rak mijiri sing lanang dhisik, rak mijiri sing wedok ndi. Rata-rata rak sing mati rak sing lanang dhisik. Pak Sakir iki ora ditinggal garwane riyin. Niki minangka ujian saking Allah Subhanahu. Mulane wong mati niku ora iso balik ning alam donya kon ngati-ngati aja ngasi ninggal kewajibanmu. Cara ten Quran niku Allah ngendikan aja ngasi kula jenengan iki dadi menungsa sing ninggal salat khususe. Kewajibane awak dhewe kan salat. Ibarat agama Islam niki rak driji lima. Jenengan ora kaji iku isih diarani Islam. Iki contone. Botol iki lho. Tak cekeli driji lima. Kowe ora kaji, jempol tak colno, isih kecekel ta rak gelas iki. Iso uga kowe ora kaji ora apa-apa wong ancen kowe ora patek ndek dhuwit. Utangmu pirang-pirang. Kowe ora sedekah, kowe ora zakat, ora apa-apa. Ibarat telunjuk tak culno zakat iki. Loro wisan kan? Iso uga kowe ora ngetokno zakat, wong anjen ki ora patek ndek dhuwit ora perlu ngetokno zakat, bahkan kowe sing dikeki zakat. Iya ta betul? Tak culno neh telu, kowe ora poso ije iso diarani Islam. Kadang-kadang jenengan musafir, loro oleh ora poso. Walalladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Oleh kowe ra poso ning nebus bayar fidyah. Tapi nek gak salat ora iso diarani wong Islam, tetep kowe gak Islam. Ibarat jempolan tak colno botol iki tiba ta mboten? Banter tiba apa ora? Tak praktekno apa ora iki? Jempolan tak colno tetep tiba, artine napa? Kula jenengan iki wis rak diakoni Allah wong Islam, wong ora salat. Mulane aja ngantek ninggal salat. Sesibuk apapun, serepot apapun, aja ngantek ninggal salat. Nek perlu disempurnakno salate. Bencana nang ndi nggon iki sebab rata-rata wong do ninggal salat. Upama salat iku lho ora gelem jamaah. Jajal aku takok wong semene berai. Kira-kira wong semene berai iku nek salat iku do jamaah kabeh ta ora? Masjid iki nek didadekno siji iki pira-kira iki ana nek 12 baris lho iki. Nah, masjidmu iku nek subuh pirang baris? Kowe salat nek ngomah ngene iku rumangsamu kowe ketampa ta ora? Ora mesti ketampa wong kowe ra patek khusyuk. Mana nek kelas wong bandengan niku alas blasah. Salat iku eling sembarang kalir. Allahu Akbar.
Pak Ane mau titip rokok. Allahu Akbar, saya sok tilik bayi. Allahu Akbar. Engko buah angel khusyuk. Tapi nek jamaah, insya Allah senajan ora khusyuk ning ditampa dening Gusti. Ora khusyuke wong salat iku lho iso dadi cilaka niku kula panjenengan. Mulane ayo do bareng-bareng didik ring anake piye bisane keluargane jenengan iki do jamaah masjid do dikebaki, musala do dikebaki, ayo do bareng-bareng jamaah ben bandengan iki dadi desa sing baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma ya robbal. Ora usah kakan dalil-dalil aneh-aneh jenengan. Jenengan kok jamaah ora bakal kaliren, ora bakal keberkahan utang, ora bakal susah ekonomine. Mulane wong bandengan niku rezekine do entok entek entok entek entok. Entek. Entek. Milih endi? Milih entok entek ta entek entok. Entek entok. Goblok kok urip dene. Aku milih entok ra entek-entek. Jamaah ayu, masjid kok andan ngono niku langsung cekekal, langsung anak-anak dijak ayo jamaah jari masjid. Jamaah iku barokah, ora bakal ditolak ibadahe, rezekine ra bakal deseret. Allahumma. Allahumma. Ya Robbal, luwe-luwe jenengan khususe aja ngantek do ninggal jamaah subuh. Bolak-balik tak weling. Pak petinggi tulung, wargane jenengan iki jenengan aja ngelingno pajak terus aja. Tanggung jawabe petinggi yo kala-kala nyindir-nyindir sithik. Ayo wargaku, nek iso do jamaah yo, aku kok kepengin kaya ana pesuruan. Aku wingine ziarah ning ngene Mbah Hamid Pasuruan. Kok ya Allah masjid semono gedene kok kebek wong jamaah. Ndahipun bandengan kok kaya ngono. Aja pajek wae. Masker barang kuwi bosen. Lha wis piye wong penyakit diapakno. Ya wis anjen yo diati-ati teko heeh. Tapi sing paling iso nolak musibah, nolak virus iku malah jamaah kuwi. Innallaha idza anzala ahatan minas sama. Allah nalikane nurono musibah virus saka langit. Niku sing iso ngalahno kabeh iku mau wong sing makmurno masjid. Wong sing makmurno nggon salat. Ayo warga Bandengan mulai iki sawal diati-ati kefitrahane, kesuciane aja nganti jenengan menurun. Muga-muga tak dongakno posone jenengan diinganane dadi kaya posone uler, ora kaya posone u. Ngertos uler mboten, Bu? Ular niku ora ngilani. Kewan sing megilani wong nek ketemplekan apa wae kok mesti rusak ular niku. Nemplekno godhong do bolong. Nemplekno buah do bosok, apa ora? Tapi nek ular iki gelem topo. Dadi napa? Opo? Wingene Ramadan sadurunge jenengan keset jamaah. Bar Ramadan sawal, iki ajik sawal iki. Ayo meningkat jamaah ben supaya jenengan iki dadi kupu, disenengi Allah, disenengi masyarakat lan ora bakal entuk musibah adab ning donya ngantos ten akhirat. Allahumma ya Rabbal. Ayo padha salat kanggo sanguning akhirat. Allahumma 17
rokaat trina wengi aja gendang caping gunung nyu alfala sholli ala Muhammad sallallahu alaihi. Guyon sithik, mboten napa-napa nggih, Bu. Iso jenengan resepi intine ngaji dalu niki siji, ayo do ngindari maksiat ben supaya negeri awak dhewe, desa awak dhewe iki adoh saka musibah balak sing wis merajalela. Sing kalih, ayo do cinta karo keluarga, mau eling-eling ijazahe kula. Nek mesusi beras mangke enjing dipraktekno nggih Pak Bu. Terakhir ayo jamaah masjid musala digerakno malih. Aja anggere ngajine tok sregep kebak tapi masjid pas salat kot. Muga-muga dalu niki Allah maring ridho dhateng kita sedaya khususipun keluarganipun Pak Sakir, anggenipun kagungan hajat ngekhali garwanipun. Estu dinten niki malam niki pinaringan mustarih istirahat jembar padang kuburipun sedaya ahli kuburipun amin Allahumma amin ya rabbal bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan dakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yugabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa li 'azimi sulthanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal ridha wal ghina, sallimna min jami'i bala'id dunya wa 'adhabil akhirah.
Allahumma ya Allah, inna nas'aluka zidna ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan kasiran tayyiba. Allahumma sallimna ya Allah, sallim min jami'i bala'id dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ya Allah, adkhilna mudkhala sidiki wa akhrijna mukhraja sidiki wa ja'alna min ladunka sultanan nasira. Wa kul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma taqabbal du'ana wa antaqdiya hajatina ya Allah, khususan hajati Bapak Sakir wa ahlihi dan sutaya jamaah yang hadir ya Allah. Mugi tambah berkah duriyah keturunanipun, tambah berkah ma'isah yang betamalipun, tambah berkah ilmu ni pun, tambah berkah keluarga ni pun. Rabbana atina fid dunia hasana wa fil akhirati hasana tawakina adabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bibarakatil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi wonten manfaat berkahipun. Bila kada khilaf anggen kula matur nyunakungipun pangapunten. Wal 'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.